Oh, nyat anggere pisanan ya ciut ngene iki. Wah, anggere suwe-suwe lah ya apa. Wis kono, mlebu kono. Gareng kowe mlebu sik. Oh, nggih, Mak. Siap, Mak. Wah. Lah nek nang jero bae jembar, Truk. Wah, jembar Kang Gareng. Ha, jembar. Kayak iso selonjor barang nyumet udut, wah enek rokok barang nang jero, Truk. Lho lha iki kok ana sandangan kaya ngene. Wes sik tak jajali. Wah, iki cocok iki tanggo pas iki. Gage metu wae drondos elek. Lho. Lah nek dadi Bathara Narada iki. Ah, bregenjang pak pong. Kali jodhe ulun Narada Petruk. Kowe kuwi gareng wis ta. Lah kok ning jero kok ana sandangane Narada barang. Lah iki mesti ijek enek tunggale, Truk. Ayo dileboni, Truk. Iki tegese wis ganep iki. Kowe Petruk dadi Bathara Guru. Piye, Ma? Tangan kowe dadi papat kaya ngene iki. Engko nek aku ngresiki kelek piye iki, Ma iki? Nek kaya ngene dadine, ha iya, kowe dadi Bathara Guru sing apik. Wah, aku mung kari sandangan abang-abang e. Dadi gek kathoke sesek kaya ngene. Ha iya, kowe Bagong dadi Bathara Brama. Mengko kowe ngratonana ana kayangan. Iki kayangan mestine suwung. Mesti dewane ora eneng. Munggah menyang kayangan dadi ratu ning kono kowe. Oh iya, Ma. Iki malah entuk dalan aku. Timbang aku dhewe ijen tanpa rowang. Padha-padha ijen aku tak ndelik ana jero cupu iki. Ya, nek nggo arep kewirangan genah kewirangan kowe.
dewa-dewa Sugata marang sureng prang ngendano ing ngawiyat Hong ilahing ampek namas tuhuna sidam kaki Bambang Wisanggeni ulun rumangsa bungah dene jeneng para kaki tanggap marang gregeting osik lan kahanan iki ngger dhuwur ulun apa aku kliru yen to sipating muda tumaruna mongko aku tedhak turasing Pandhawa ingkang aku kudu cancut taliwonda jinejer dadi satriya kudune benerake ingkang padha luput ngelingake kang padha lali iya kaki satemene waleh-waleh apa ya patrap kang kaya mangkono iku ingkang ulun pundhut nanging jeneng para raja anggege mangsa ngger kepareng paduka pukulun sang hyang menang kaya apa satemene waleh-waleh apa jiwa ratu iku jiwa panguwasa kang agung pancen diajab supaya kabeh kang bisa dadi pengayoming para kawula dasih anjiwa satriya sejati kabeh para pengarep-pengareping satriya tansah budidaya tanpa kendhat mangun kabeh siaganing perjurit ingkang angka 2 makarya kanthi golonging tekad jiwa raga netepi wajib ingkang sak becik-becike udhakna ingkang apik dhewe kanggo nusa lan bangsane setya makarya bebarengan kanthi utama kang sarta njaga rasa paseduluran lan bisa bener-bener nyawiji lan padha ngelingake ing antaraning siji lan sijine ngaturake panuwun yen to mangkono jeneng lekasku iki ora kleru pukulun kaki menang ora luput ngger nanging kabeh kudu manut gumiliring mangsa kala merga anane Kurawa tinitah dadi kaya mangkono iku dadi srana makartining Pandhawa ingkang kudu amunah satru upama satru murka tak rampungi dina iki kena ngapa paduka pukulun ora marengake mongko aku uga bisa kula Wisanggeni senadyan to sira wagang nanging tumrap lelakoning jagat iki wis tinata dhewe-dhewe kodrating lakon lan pepesten ning jantraning urip tetimbangane putih lan ireng Pandhawa lan Kurawa iku makartine angkara murka mono kudu tinuwak saka laku dharma kasatriyaning Pandhawa jeneng para kaki wis amiwiti sak ora-orane ngelingake marang Prabu Jaka Pitana nanging aja mbok terusake tekadmu aja mbok terusake tekadmu yen to sira nandingi sata Kurawa lan anggone sekuton karo ratu sapa wae sayektine bakal bubrah pernataning jagat sumurupa kaki besok Kurawa kudu sirna saka pakarti suci mung wae isih diulur wektune Kurawa diwenehi dalan pamratobat supaya Kurawa bisa ndandani uripe aja nganti warsuh pangidepe mula Wisanggeni ulun rumangsa bombong dene ana
para muda tumaruna ingkang lantip panggraitane kaya jeneng sira. Maju sawetara lungguhmu ulun paringi godo kyayinten ingkang kinarya piandeling uripmu Kadhi. Bremara reh manguswamyung brengengeng Kadhi karonaning kacwotse ngaturake genging panuwun ingkang tanpa pepindhan pulun. Iya kekudangan ulun marang jeneng para kaki dadi satriya sejati ku ora susah yen melarat, ora was yen to keluwen lan ora maras yen to diganjar. Satriya sejati mono ora wedi menyang pati. Negara dadi sentosa amarga ratune sembada ngayomi. Punggawane kena dipercaya, satriyane bisa dadi patuladan ing reh tata susila. Kasekten guna kasantikan, jaya kawijayan udhakna marang nusa lan bangsamu wis anggeni. Premban piye Nger? Jubriya raos pangraos kula. Nadyan to mimpang Bandayuda menika nanging irungipun wisanggeni kok boten ketingal. Banjur kersane anak Prabu kepiye? Ketimbang kejoderan mara tumunten wangsul dhateng guwa Kakang Premban. Ayo tak dherekke Nger. Kakang Premban, ora wonten dawuh. Ora pati nduga manas kawit papane Gendhaga ora ana jaban guwa nanging kok iki ana njaba. Kakang Premban, wah iya iki. Kok iki ana jaban guwa iki gek sing ngelih sapa iki? Waduh. Ulun bakal mlebu luwih dhisik Kakang Premban. Monggo Nger. Brojo selek iki. Ayo kowe. Ayo munia kowe.
Duh, pripun Premban? Wah, wis cilaka mencit iki. Rencana gagal total iki. Waduh. Lah pripun? Wis bali menyang kayangan wae iki. Genjang Pak Wong Marudayang Tegar Wong. Kali Jati. Ada soto jenenge rombong. Untu entek jenenge ompong. Rambut dawa jenenge gondrong, duwe bojo moblong, ditinggal jagong dikeloni uwong. Bong ilahing Kakang Narada. Ha pun api Adi. Lan putra ulun Bathara Brama. Nggih. Wonten dawuh pikulan. Ukulun kok pikulan. Nah, kowe iki dadi dewa wis ora porem blas. Ya disesuaikan ngono karo Bathara Brama kok. Pikulun. Nggih, pikolo. Ukulun kok pikolo wis ta. Lah niku ados pundi Adi Guru? Kakang Narada, kula aturi dawuh dhateng para dewa. Ha keparingipun Kawah Candra Dimuka dipun sataken kemawon, Kakang. Lah dipun sataken kagem menapa menika? Mangke menawi Kawah Candra Dimuka sampun asat, buminipun sampun asat, badhe kula tanduri LC Kakang. Mangke kula bangun karaoke. Ah, cacak niku, cacak. Wah, cocok niku ngagem nika bikini. Sing sak mrika pupu. Lah, waduh niku. Mangke kula tak sing mangku puril niku. Karaoke mangku puril belajar. Nikmat niku. Iya, Kakang. Widodari dipun dadosaken LC. Matuk niku. Ken dandan sing ayu-ayu, rambute dikriting kabeh, Kakang. Panjenengan remen ingkang kriting? Iya. Iya, Kakang. Mara dawuhna marang kabeh para dewa kinen sawiga. Ah, inggih, Adi Guru. Titi mangsa menika tumunten sesarengan monggo kula kanthi bangun karaoke. Ragate mangke wonten ragat. Mangke pinggire karaoke dibangun Hotel Horizon. Nggih. Kula suka niku Hotel Horizon. Kangge kencan kalih sing lawas. Nggih, monggo sami siaga Kakang. Nggih, saged dawuh Adi Guru. Cilaka mencit iki. Wah, jan ora aturan. Kuwi sapa sing nganggo sandanganku kuwi? Gek jubah putih, gepak bletok kabeh kaya ngono.
Gek nggon bokong digambari godhong warung dipanah ulah gejek. Gek ditulisi Yovika I love you. Apa kowe iki? Jan ra kotok. Waduh. Kados pundi menika Kakang? Minta pitulungan wonten manca padha. Kresna alon ngandika duh Yayi Prabayo sungkaweng yas duh pukulun kenging menapa padukange juwantah kok kanthi srana mekaten. Iya syukur Kaki Wisnu jeneng sira tanggap marang kahanan iki. Mara gage tulungana panjenengan ulun padangna kayangan yo ngger. Werkudara piye? Padangna kayangan di. Wah ya mangkal. Ayo rene, mandeg dhisik. Mengko dhisik. Aku mung kepengin guneman karo kowe. Ning sepira luputku aku njaluk pangapura. Ideping tekadku nggonku tumindak kaya mangkene iki aku minangka jejering putra Pandhawa. Mula pancen kowe mau tak umbar luwih dhisik siji. Ratu kang kaya kowe kuwi ratu kang duwe samu barang, duwe kasekten, duwe bondo lan duwe bala pirang-pirang haksa ini. Ning jebul wadya balamu mau dumadi saka golonganing menungsa-menungsa sing padha gegulang atine. Menungsa-menungsa sing padha serik atine ingkang gampang diinger-inger panemune. Merga mung padha mburu krincinging dinar, aku meneng ora teges wisanggeni kalah. Nanging aku maca menyang kahanan apa karepe wong-wong iki. Ya gene kok bisa ngalalake sakabehing cara. Ngalalake sakabehing cara kanggo nyirnakake wisanggeni lan Pandhawa. Yen ana ratu jiwane dudu pengayom, kuwi dudu ratu sejati. Aduh, ger wisanggeni. Syukur lamun to lantip panggrahi tamu wisanggeni. Ulun Sang Hyang Jagat Giripati. Lilanana ulun kundur makayangan, anane ulun membawarna. Sayektine ulun mung ngadepi lakuning lelakon, aja nganti anggege mangsa wisanggeni.
Wah, dewa kok main. Wah, dewa apa iki? Waduh. Aduh ya. Aduh kapok, Den. Kapok. Kapok. Wong edan. Petruk. Aku lo kapok, Den. Wah, Petruk. Edan wis. Kowe membo-membo dadi dewa karepmu apa? Kowe iki sing ngangkon sapa? Pripun? Kowe iki membo karo dewa iki sing ngangkon sapa? Lah niki sutradarane. Junjung ae lah. Wah, iki penak-penak klinting udut junjung. Sudut ae ora sangit. Akene Semar kepiye? Nika Bathara Guru meng ben dandan luwih dhisik tak temonane kae. Ayo mandek. Aduh Kakang Semar. Sira aja kleru tampa ya Kakang. Ora kleru piye. Lagi ndek kapan? Lagi ndek kapan aku ngandani kowe? Lah kok saiki wis ngono meneh, lagi ndek sore mau to, Iya nanging titi mangsa iki ora perkara kuwi. Ulun nasar sing lar saka adeg-adeging bebener lan adil kuwi ora Kakang. Nanging sejatine apa ingkang ulun tindakake mau ngawekani amarga donya iki nadyan kebegan angkara gung nanging ya merga saka mungkaring angkara murka mau bisa ndewasake jiwaning jiwa satriya. Ora susah kakehan gunem kang tanpa guna. Karepmu kepiye ngono wae. Waduh Kakang, tak kira Kakang Ismaya ora bakal kekilapan. Sang jiwa minulya dewa kang asarira sita Kakang. Ulun minta aksama Kakang bakal pundrana kayangan. Sampeyan satriya sejati, Gus. Iya Kakang aja ngalembana marang aku, Kyai Semar. Ha inggih. Pandhawa duwe putra kaya ndika. Mboten mokal. Turune madu pinestika tedhak ing andana warih panjenengan. Wah melek wah tangi wah yo tangi wah yo melek
Wi blangkone sing dicopot sapa Widigoneh Widurmagati wi. Sing semendhi rancakani sapa Citraksi apa sapa wi? Yo kerja wa. Yo dijaluk Manik Maninten wa dina iki wa. Oi. Oh.
Purwa Madyawusana lelampahan bagus pisanggeni wiwit dumados wonten alam padang ngantos dados dewasa ingkang nyatanipun tetep tuwajuh nindakaken dharma kasatriyanipun. Mugi-mugi tetep andayani lan pantes tinulat Sinudarsana. Muda tumaruna ingkang ing benjangipun tetep dados pengajeng-ajenging bangsa. Ngayomi dhateng ingkang ringkih mersudi dhateng kautaman. Mugi-mugi tetep anjayeng banwana lestantun Pandhawa Mama ngantos ing benjangipun kanthi wayangan dalu menika. Mugi-mugi Bapa Pariya sakeluarga pinaringan ayem tentrem bagya mulya murah sandang pangan rejeki kathah barokah melimpah. Allahumma. Temanten kekalih dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma. Antuk momongan ingkang soleh lan solekah. Allahumma. Mugi-mugi sedaya manggih ayem tentrem bagya mulya slamet rahayu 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 ingkang samya pinanggih.